Oh, yaine Adimas Rustono nang kene kok. Sing pundi, Mas? Sing mriki Walah yai heeh. Malah teng mriku. Anjing monggo nderek nyakar mriki, Mbak. Lah iya, yo nyadu irung ini kok ya ora mambu. Sing tak goleki sing kakung. Teng pundi Adimas Rustono? Oh, teng dalem, nggih. Mengke kersane nyusul nggih. Iki dukune Panjak Kendang Todanan ya Kang Ros iki. Oh, anjing. Kelahiran saka Sambeng. Bapake ya wah pengendang kondang Kang Bayan. Anjing. Ayo Mbul. Ngambara ing awang hanglenggut bebasan tanpa tepi. Ayo deh. Tungkul ngomben gagasan satemah kinawa ngimpi Sekar mimpi lumantar suwantenipun genduk Diana katuraken kunjuk dhumateng para lenggah ingkang sampun satuhu mituhu nyengkuyung damelipun kajatipun Bapak Sarkawi ingkang tuwanda wonten ing lalatan kembang Todanan Guru Mustika. Hao.
wis suwe ra ketemu iki anggere nyawang Pripun? awakmu sing blongo iki aku ya. Amit sewu to, Pak. Emang Dek Diana Gedi niku nggih gedi sedaya. Tapi wajahipun mriki mboten mriki lho, Pak, niki bangkean, Pak. Iku bangkean. Nggih. Iku sing mari rasa bangkean kok, Nduk. Ya iya. Padha wae. Jare para pinisepuh Pripun? yen nyata rasa iku bangkeane iku amba. Bangkeane amba. Mergo apa? Napa, Pak? Ning kene iki cedhak alas. Angger esuk ndung rencek. Njen. Masuk, Pak. Heeh, monggo. Langsung ae. Mas. Guyub rukun ya, Nduk. Ngene iki kajate wong desa. Wong desa iku luwih utama kerukunan tangga. Heeh. Ngene iki ngetokke sanak wedrah padha ngumpul. Nggih. Ngetokke nek do wareg, Nduk. Nggih, do rasa-rasa nggih, Pak nggih. Rasa-rasa. Kalian tuh tidak tahu perasaanku. Waduh, ngene. Rasane niki kudu nglinting, Pak Wit. Hah? Kudu nglinting. Kudu nglinting. Sing mbok linting apa? Bathuke niki. Bathuke. Ya ora apa-apa. Tinimbang kae. Nggih, pripun? Sing taun 2000 pira kae. Iku wong iku do golek srengenge lho, Nduk. Oh, nggih. Heeh. Iki kebeneran dina iki srengengene tukul. Nggih. Iki rezekine sing duwe gawe. Nggih. Maksudke kula napa jenengan Pak Wit, monggo. Nah, kowe iku rasa atik-atik, Ron. Pripun? Iki engko nak laporan nang sing Jangan kono-kono. viral lho ya. Lah iya. Iki engko dulurku wedok
sak rambung iki ya tak aturi dono swanten. Nggih kasumanggaken ya Mbak nggih. Wis suwe ra ditutke. Mbasa laris campur sarine sing ludra ditinggal. Anjir alhamdulillah. Mugi-mugi sami lancare nggih Pak nggih. Ibu mangga. Karek sithik ndang entekno pisane, Nduk.